Babagan lakon Semar Mbangun Kayangan bisa ditutuke sak rampunge limbukan. Sing baku aku karo kowe ngaturke apa ta wigatine awake dhewe sak kanca tinimbalan sowan ana kene. Nggih. Angka sepisan ya kuwi ora lali ngaturke rasa puja lan puji syukur kang jero kunjuk Gusti kang murbeng dumadi. Heeh. Allah Subhanahu wa taala, Tuhan yang Maha Esa, yang Widiwasa, yang Maha Rasa sejati. Nggih. Ya mung saka nikmate kang awujud nikmat sehat, nikmat sempat, nikmat iman, saengga awake dhewe bisa manunggalan tetunggalan maneh ana ing laladan Sugih Waras, Kecamatan Prambon, Kadipaten Nganjuk. Nggih, Yung. Iki sowan ana daleme sinten lan dalam rangkaian adicara apa? Ngene, Nduk. Iki aku lan kowe sowan ana keluarga besar Bapak Haji Eko lan Ibu Hajah Asih kanthi acara ya kuwi ulang tahun pernikahan utawa anniversary ke-27 tahun. Oh, ngono. Iya. Tur anggone mengarungi bahtera rumah tangga, keluarga besar Bapak Haji Eko iki wis pinaringan kanugrahan siwi utawa anak telu cacahe lan pinaringan momongan siji wujude putu. Alhamdulillah. Pranyata keluarga besar Bapak Haji Eko lan Ibu Hajah Asih termasuk keluarga sing bahagia, keluarga sing sukses, bisa dadi patuladan tumrap anak putu, ya anakku limbuk tenan kok. Apa maneh Bapak Haji Eko kuwi priyayi sing sumbut lan sembodo. Kok ngono? Anggone nimbali awake dhewe sak kanca babar blas ora ngrembug babakan prebeya. Oh, ngono. Wis, pira wae sing dadi kebutuhane kanca-kanca disembadani. Oh, ngono. Karo Bapak Haji Eko. Kabeh mau demi suksese lumadining adicara bengi iki. Wah, tenan kok, Yung. Wiwit sore aku ya ngrasake pasugatan sing banyu mili, suguh gupuh lungguh aruh ora nguciwani. Anggone ngrangkul kanca-kanca Astabrata wis kaya dudu karo wong liya. Iya, Nduk, heeh. Bapak Haji Eko iki kagungan usaha ya kuwi Ude Kurnia, Nduk. Ude Kurnia. Bergerak di bidang apa, Mak? Ude Kurnia adalah sebuah perusahaan supplier khususnya besi tua yang diterima dari berbagai penjuru Nusantara dan akan dikirimkan kembali ke perusahaan-perusahaan metal yang akan didaur ulang dan dijadikan kembali besi baru yang siap pakai. Wah, hebat. Elok, Nduk. Ude Kurnia pimpinan dari Bapak Haji Eko Syahroni kuwi berlokasi di Ruko Graha Tirta Raya 1 nomor 20 Waru, Sidoarjo. Dene gudange mapan ana pergudangan Safe Unlock Kavling 3253 V1 Sidoarjo. Wah, iya. Dadi awake dhewe ning kene nderek nempil utawa ngalap berkah kesuksesane Bapak Haji Eko ya, Mak. Tenan kok, Nggir. Mula wis sak mestine yen awake dhewe ngaturke panuwun kang tanpa upama kunjuk keluarga besar Bapak Haji Eko lan Ibu Hajah Asih kang wis menehi kapercayan kanggo awake dhewe sak kanca paring lelipur ana laladan Sugih Waras, Kecamatan Prambon, Kadipaten Nganjuk. Sowan komplit. Alhamdulillah sowan komplit. Kanca-kanca saka Asung Panggonto Brataning Kautaman disingkat Astabrata. Oh iya. Aku melu taunan kok lagi ruh singkatane iki. Tak delikke kok. Tidak ada siaran ulang. Gamelan wayang nggawa tekan omah. Heeh. Nggih, iki ngiras-ngirus uga halal bihalal ya, Mak. Dasare isih nuansa lebaran. Heeh, Nduk. Iki halal bihalal ya kuwi nglumpukke balung pisah. Dasare halal bihalal kuwi dipopulerkan dening Kiai Haji Wahab Hasbullah ana ing era revolusi pada tahun 1948. Iya. Tepatnya berada di pertengahan bulan Ramadan. Insinyur Soekarno memanggil Kiai Haji Wahab Hasbullah ke Istana Negara untuk dimintai pendapat dan sarannya agar dapat mengatasi suasana politik Indonesia yang tidak sehat wektu kuwi. Oh, ngono. Banjur saran saka Kiai Haji Wahab Hasbullah Pada hari raya Idul Fitri tahun 1948, Bung Karno mengundang semua tokoh politik untuk datang ke Istana Negara untuk menghadiri silaturahmi yang diberi judul Halal Bihalal, nganti tekan seprene yo, Mak. Jadi halal bihalal kuwi uga bisa sebagai wujud penyejuk dan pesan kedamaian keadaan apapun sing lagi memanas. Mula simbole wong lebaran kae gawe kupat, tegese ngaku lepat. Oh iya. Uga ana sing ngarani kupat kuwi siku papat. Siku papat kuwi apa wae? Lebar, lebur, labur, luber. Lebar, lebar iki tegese leh poso 30 dina wis rampung banjur lebaran. Oh ngono. Lebur, lebur tegese ran ing ngapuran, saling memaafkan, nglebur dosa. Idul Fitri, idul tegese kembali, fitri tegese suci. Sing ala dibuang sing adoh, sing becik ayo padha digoleki. Banjur labur, labur kuwi tegese ngrias utawa cara desa ngecet, maknane dianyari. Nggih. Membuka lembaran baru supaya selamat ing tembe besuke, Nduk. Ngono. Nggih. Yen wis lebar, lebur dan labur dadi iso luber. Luber tegese lubera rejekine sing barokah, lubera kesabarane, lubera pangapura, luberna sedekah, luberna amal jariyah, luberna ing reh pangibadah. Amin ya rabbal alamin. Luberna ing reh kesabaran. Wajan tenan. Iya. Uga aku mengucapkan, mumpung iki isih Sawal ya kuwi, aku mewakili kanca-kanca Astabrata ngaturaken ya kuwi pangapura, minal aidin wal faidin, mohon maaf lahir dan batin yen ana tindak sak pecak, tembung sak kecap. Muga-muga kesalahan kapendhema ing bumining pangapuran, satemah nukulake wijining pasederekan. Oh ngono ya, Mak. Nggih. Wah, luar biasa. Uga aku ora anggur njaluk sepura karo para penonton, karo para pamirsa pecinta seni dan budaya. Oh ngono. Ning aku uga njaluk ngapura secara pribadiku, karo kanca-kanca rekan kerjaku Astabrata, mergo lagi iki petuk bar lebaran. Oh iya, Lagi petuk ya ning panggung ki mau. Oh ngono. Aku njaluk ngapura, sing kulino tak sentaki, iya. Sing kulino tak seneni, heeh. Apa ana? Lho lho lho, piye to? Kuwi sing gerong kuwi sing tak sentaki paling sering kuwi. Oh, Mas Heru. Heeh. Apa ra kelingan tahun kepungkur? Heeh. Nalika awake dhewe ujian tugas akhir ana ing kampus. Apa? Kuwi latihan ning omah. Heeh. Heru ra wani ngandani aku, wanine ya kuwi ngandani sing iso ngepek rasaku, cah Kramat jenenge Paris. Oh ngono. Heru muni, "Riz, omong ngono, Akbar ya aja oleh nesu-nesu. Engko nek nesu-nesu malah pentas tugas akhire cah-cah ngedon, omong ngono. Mosok Akbar nesu? Loh, wingi rabine Mas Iqbal ning gedung wanita aku meh dibualang mangkok." Apa ya? Lah piye rabiku, rabine masku. Rabine masku Mas Iqbal Fajar Alam ana ing gedung wanita. Heeh, gedung wanita iki kan tanpa EO, tanpa EO. Heeh, kersane ibuku ki wis pokoke diurusi karo dulur-dulur, karo anak buahe humas. Heeh. Lah aku nak bingung to, nak. Ya nyampa tamu ngalor kidul karo wedok. Lah kok Mas Heru ki, "Foto Mas, foto Mas, foto Mas, foto Mas. Foto-foto sapa yang minggat ora? Ora minggat bualang mangkok kowe kok. Minggat ora?" Yo. Lah ya. Iya, wah kuwi urung liyane, heeh. Kuwi Adit sing nata lampuke nemen malahan. Apa iya, tak suwentaki ning Semada kae jan. Lah piye to? Wayang tancep, wayang renek apa-apa, lampune kaya rumah sakit hantu, lap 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 lap. Iki jane nek apa ya. Lah iya, Ya wis ora dadi ngopo, sing penting rani ngapuran Gusti Allah wae ngapura umate yen umate mau njaluk pangapura sing tenanan, ya wi utawa sinebut taubatan nasuha. Godhong tela bisa gawe lega, napa manungsa sesamaning manungsa kok ora bisa gawe lega? Nggih. Kembali ke benang merah, didongake ya nok muga-muga. Sak rampunge adicara mayangan bengi iki, keluarga besar Bapak Haji Eko lan Ibu Hajah Asih kalisa saka Gudha lan pangerencana tansah manggiha kabagyan, kabegjan lan katentreman. Allahumma amin. Ah. Ya, kanggo pangbuka utawa mukadimah ana sisen limbukan, aku kepengin ngumandhangi tembang ilir-ilir kanggo mukadimah, ya kuwi karya besar Wali Songo Sunan Kalijaga sing biyen tembang iki dadi media dakwah ana ing bumi Nuswantara. Nggih. Tembang ilir-ilir uga mengku teges kang becik, makna kang apik. Ah, ayo dikumandhangi buka saka Bonang, Mas Irman, monggo. Ya, Lebur labur luber. Lubero kesabarane. Anggo saiki wis sabar, Nduk. Ha iya. Sajeke aku nampa momongan ponakan ki lho. Aku rada sabar. Aku ki mbayangke piye? Sok nek masku sijine Mas Badar sing dalang kuwi, heeh, wis duwe anak, terus aku duwe anak. Ya, mesti sombong-sombongan bapak mesti. Apa ya? Ketoke kok ngono lah. Anak dalange mesti kan enek rasa kumingsune no. Oh, ngono. Mesti anake Mas Badar sok muni. Piye? Ngene to, dalang Nganjuk iki sapa sing dalang sing ceritane runtut, sastrane runtut nek ora bapak. Oh, ngono. Kuwi anake Mas Badar. Sauri karo anakku. Ora iso. Jaman semono ya, Nganjuk ya. Wayangan sing paling ngepop iki wayangane Papah. Wah. Papah gitu. Limbuke ucul. Ris gantenono Ris. Iya. Papae. Uga pengumuman kanggo warga masyarakat Nganjuk di bulan April tak umumne ya kuwi wara-wara pentas-pentase Astabrata sing ana laladan Nganjuk dan sekitarnya. Oh ngono. Tanggal 17 Pak insyaallah aku karo kanca-kanca Astabrata main ana ing SMP Negeri 5. Oh, SMP Negeri 5. Ah, pengumuman kanggo pecinta-pecinta seni dan budaya, bakul-bakul monggo mengais rejeki bebarengan ana SMP 5. Ah, Pak insyaallah bintang tamune Abah Kirun. Oh iya. Terus tanggal 30. Tanggal 30 ning di alun-alun Nganjuk. Wah. Dalam rangka HUT Hari Jadi Kabupaten Nganjuk. Oh ngono. Iya. Nek pengen nonton nyusul tanggal 1 monggo no. Oh ngono. Pentas spektakuler. Oh ngono. Bintang tamune Cak Komet karo Cak Dodok tanggal 1 lakone Parto Kromo ning ndi? Sukorame Lamongan. Wah. Nonton wayang po minggat jane. Nduk, piye iki saka kersane Bapak Haji Eko dan Ibu Hajah apa Asih didandani sik. Nah. Awake dhewe ngandani ning jero kothak ngene. Pak. Mas Akbar kok malah ngono ya? Apa? Dek Niken. Iya. Mas Akbar saiki selerane maleh karo aku. Rapopo. Kamu jangan sakit hati ya. Rapopo Rita lek gelem jajal to sebulan kok lek ngono wae dipateni Akbar. Ora dipateni Sekarno Gunung Kawi kuwi. Mangsaku. Ayo anu wae, ketoprakan tipis-tipis. Duduk. Wah, oke. Jare Ramadan. Ya Ramadan. Masa Ramadan enek ketoprak. Ramadan Jawa iki. Heeh. Iki. Wah. Pakne. Apa bune? Ki wis lebaran. Ngenteni anak ya, ngenteni anak rene acarane sungkeman. Atiku karonto-ronto, Pak. Duwe anak wedok siji. Kok ya nganti sakmene kok urung sungkem karo awak sakloron to. Iya. Lambe godir. Matane. Ayo, lah ki lho anake dhewe wis teko. Lah kae anake dhewe sing teko. Iya. Lho nduk niken tolong nduk. Ya. Kene nduk. Aku to? No. Oh ya aku to. Toprak aku dadi anake. Toprak gak tau payu yo ngene iki. Wis meneng iki su anu ki ketoprak anyar. Sungkem bapake dhisik, Nduk. Sungkem bapak. Iki pomone anake bar dolan terus mari ngono apa jenenge mara ndek omah. Iya. Iki pomone anake aku dolan sik ya, Mas. Iya. Kok terus mari ngono mara ning omah ki omahe kan. Iya. Iki tak dolan sik ya. Saiki wayahe teko kok dolan sik. Bacok wong engko. Assalamualaikum Bunda Ayah. Waalaikumsalam. Minal izin Bapak izin mohon maaf lahir dan batin. Ah ning bapak sik, ning bapak sik, ning bapak sik, ning bapak sik. Aduh. Bapak. Minal aidin Minal aidin wal faidin. Mohon maaf lahir dan batin. Iya. Sepira gedene lupute Bapak. Muga-muga Bapak iso mlebu swarga. Iso malah nyedakke wong tuwa. Ya ora kan doa terbaik. Ya, aku sing tuwa sing akeh lupute ya, Nok. Apa neh aku cah lanang ya to, mergo wanita itu selalu benar. Ya. Aku njaluk sing ngapura ya. Weh, Kok malah curhat ning kene. Ora iki bapak anak kok. Bapak anak kok. Kok ngono? Oh, sikut ngono. Bapak, Apa, Nduk? Bapak kan pernah salah sama aku. Iya. Jadi Bapak harusnya minta maaf sama aku. Iya, Kan aku ndak punya salah. Oh iya. Cup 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 cup. Sini sini sini, sungkem sungkem sini. Hei! Bapak jahat, Bapak jahat. Nggak asik. Iya, kok gak asik. Wis wis, salim bapake wis sungkem ah, wis. Loh, kok ndak dicium? Lho kok Kuwale. Sing nyium tangan kuwi. Nah. Ah, saiki genti ibu. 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 Nangis wae nangis ora apa-apa, haru, haru, haru. Rupane rupane Bu. Surga di telapak kaki. Betul. Wah. Surga di telapak kaki. Disungkemi anake kok malah ngalih lho. Kalau namanya suami istri, Sungkem, sungkem. surga di telapak kaki suami. Heeh. Ibu. Lah, mbok ya sing apik ibu iki. Apik-apik awakku remuk. Golek sego samplokane kok. Urung saliman lho. Rong saliman kok lagi Oh, anu wis nyerah. iya. Salim sih. Ibu. Oke. Nyuwun Iya, Dok. sewu. Heeh. Mugi-mugi panjenengan tansah apa? Dar. Aku ndak ndek salah mbak ibu nggarai. Ya ampun ibu nangis ya Allah, Ya. nangis. Rupane iki lho ya Allah nangis. Nangis ibu, ibu nangis diusapi, diusapi. Telek gah gah. Gah. Napa ya? Aku mau nang ngene iki dadi ibuke Oh, ganti peran. ora kajen. Ganti peran. Ganti Kamu peran. minta jadi apa? Aku dadi Aku anak, sama anak. iki bapak ibu. Iki ibu, Kowe bapak. aku Bapak. Aku Sama anak sih ya. anak. Ya. Oh, iya. Oke. Kowe metumu keri panggahan. Oh iya. Ya, mm. Betulan sih. Aku anak karo ibu. Modar-modar wong loro. Oke. Tedok, tedok. Kentung. Bu, Piye sayang? Anakku tersayang. Please deh. Kalian itu gimana sih? Anak ora apa-apa. Ibu, Dalem anakku. mie Bu. Ket biyen ora nek perubahane ngene. Ayo. Maksudnya ini kan kita sudah mendekati bulan Ramadan. Tapi kita kan besok kan sungkeman Ibu. Iya. Aku kemarin mendengar dari suara tetangga, Kenapa, Le? Bapak malam takbir malah karaokean, Bu. Mosok to, Le? Malam takbir pamite bapak ki malah takbir, Bapak Bapak nyapa? Karaokean. Bapak karaoke. Ora malah takbiran, ora malah menyambut Mosok tahun toh? Baru, malah karaokean, Bu. Bapakmu iki Bapak ini sing wajahe kaya nyambek wi. Oh, Gelem karaokean. Karaokean. Ora malah ge nyangoni kowe. Ora blas, Bu, blas ora disangoni THR THR blas. Bapakmu wi. Mosok to bapakmu wi? Aduh dah. Blas. Kok bangga. Tolong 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 tolong. Aja nyebut jenenge Niken Salindri rek. Le urung wajahmu remuk le. Syukur Pak we. Mongko kowe mudar kowe. Mulih. Kowe wani ngancik omahku lek ra remuk ndasmu. Piye to, Lek Ki? rawe ngalih. Saiki. Piye to ki? Ngalih. Takbiran. Riyo renek bapak ra apa-apa penting kowe bongko. Bar, bar, Takbiran. bar, hei, hei. Apa? Bapak. Bapak bapak opo? Ya toh? Bener toh? Bapak Opo? nyapa le bapak? Kok rasa nyedek-nyedek aku tak untal ndasmu. Karaokean karo LC kathoke sak mene-mene. Karaokean. Modar ki kok aku. Wes, op, op, wes, wes, mau aku. Jane kurang apa to, Mas? Aku kurang apa? Hah, wes. Syukur wae. Aku kurang apa, Mas? Apa kurangku? Ah. Apa aku gak ono apa-apane? Ah. Padahal wis tak apa-apane lho. Hei, Eh. wis piye? Ganti peran neh. Aku wegah aku dadi bapak ora kajen. Iki pergantian pemainnya ning nggur karek siji lho. Karek siji nggone. Kowe dadi anak. Wah, aku dadi anak. Lah dadi anak ki mesti disayang. Ah, ah. Sangoni. Sak pira salah anake mesti. Iki lho cocok aku nek dadi anak seneng aku. Ah. Tangkap Mas Sabar. Dadi anak. Ayo, duduk, duduk. Duduk lah, dhewe bapak ibu. Ah. Ibu. Pak ne. Yo. Rene apa ne? Piye ibuke? Bar iki sungkeman, Heeh. iki ditata sik sing rapi. Ben ora ireng kabeh. Nek kangen tak wedhaki to sini. Ibu, Dalam. ibu. Piye, Pak? Iki malam takbir. Yuk. Malam takbir kuwi sunahe, sunah rasule. Oh. Maksudnya takbiran. Tapi aku krungu suarane tangga. Nyapa Pak ne? Bu. Ya Anak ampun. urung Oh. anak anake dhewe. Anak kuwi nyapa to, kuwi nyapa ora tak apa-apane kok wis Anake dhewe. Nyapa Pak ne? Anake dhewe kan wingi kan pamite dina iki takbiran. Terus. Tapi jarine tangga samping omah bengi iki malah balapan. Bapak sapa sing ora wirang? Dek mau ki tak VC ki takbir keliling lho Pak. Assalamualaikum. Saya meneng sik ning kono sik. Wis syukur wis. Pamite iki takbiran. Takbir keliling Ah, ki wis lho. mbok VC iki takbir. Wis tak VC. Jarine tangga samping omah ki lho. Jare tangga samping omah ki malah balapan karo kancane, dem-deman karo kancane. Larangan kok adalah perintah kok kaya bapake ngono dem-deman ngono. Wah, ora nek aku. Sapa wong tuwa sing ora wirang? Pencemaran nama baik jenenge awake dhewe malah elek ngene iki. Ya apa ora? Ya Allah Pak Ne wis gak pisan pindho lho ngono kuwi. Padahal sesuk bodho, ran ning ngapuran saling memaafkan, anake dhewe tetep gawe ulah. Piye ngono kuwi? Sampeyan iso ngomongi anake ora? Ya karo kowe ya, Bu e. Ya, Ya karo kowe. Tok tok. Lho lah kae anake, lah kae lho. Ah, eh. Anakku rene anak rene rene rene. Kok ngendi? Takbiran. Teko ngendi? Takbiran, Bu. Teko ngendi? Takbiran. Cangkemmu teko ndi? Takbiran. Tekoni cangkeme kok moyah nanyi. Muter kowe. Takbir apa takbir? Takbir apa takbir? Ding ding nang ding ding tang. ding, Bu e, ding, aja nang. kene Bu e. Malah buke ngono. Aku takbiran lho, Bu. Atasono, Pak, atasono, Pak. Takbiran kok mripate abang. Takbiran nok motone abang. Lambene kok mambu. Lambene kok mambu naga. Heeh. Aku ke ngono Kok wajahe kaya naga ya kan. Heeh. Nah yo Ah, bapakku ya naga. ngawur. Aku iki ula cilik. Heeh. Piye kowe ngaku Kowe apa ora? ngaku apa tak sodet? Heeh. Aku lho takbiran Ngaku apa tenan, tak Pak. bedah? Takbiran apa mendem? Takbiran, Pak. Ya Allah, ya Allah. Maling ini nek rong bonyok, kuwi mesti rong gelem ngaku, eh? Eh? Kowe takbiran apa takbiran? Iki sandale sapa iki? Selopku. Takbiran apa takbiran? Takbir. Takbir ngaku kowe mendem. Ngaku parah ya Yakin, Pak. Iki Bu, anak aku tak- teleke lho iki. Eh? Anak teleke lho iki. Ya ora, Nduk. Ora. Aku Ampunan, wedi nek telek tenan. Ayo, kowe ngaku apa ora? Ngaku apa tak pecuti? Ayo. Aku takbiran kok. Ayo. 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 Takbiran apa mendem? Eh. Apa balapan? Jare pamit tak bocah kok ora iso. Eh, dikandani wong gerak. Wis Pak, wis Pak, wis Pak, wis Pak. Rumangsane apa? Bapak, Ayo, wis, Pak. minggat ora? Bapak wis Pak. Rupane kok ngece. Bapak wis Pak, Ngece. Aku lho takbiran. Ngece, ngece. Aku gocelono, aku gocelono. Lho wis Pak, wis Pak. Tak aku apa sing mateni Pak? Walah bangeten ta ya ya. Ngene bojoku mentelemangan kayane ya Allah, ya Allah. Piye, Dik? Mangko dindi gak bener, bapak ra bener, mak ra bener, anak ra bener. Dilanjut apa ora iki? Eh? Sungkemane dilanjut apa ora? Gak wis, jan. Nyapa? Ora sungkem-sungkem rata jaran aku. Iso Lah nyapa? Ah, gelem diterusne yo, Kok gleput marah-marah? awakku. Iya. Kok marah-marah toh? Suwe lho. Piye iki namanya tidak profesional kerja. Tidak lah, kuwi lho. Gimana sih? Profesional sih profesional, tapi ini awak saya remek, gepui. Rumangsa. Aku arep males karo dalange sing ngopahi kono. Sampai aku kurang ajar mulai ra Ya wis, bayaran. Saiki sampean dadi apa? Eh? Wis entek Dadi kok. apa? Aku wis gak dadi-dadian, gak paten aku. Dadi gareng. Ah. Dadi gareng. Topine ae digosik ngene. to, topine Topine digosik ben Heeh, nek ngono malah ora kaya gareng. Ben ra kaya Power Kuwi lho Rangers. Jane rinjinge sapa kuwi jane iso digowo ning dhuwur panggung kuwi lho. Bah, rinjinge nggon rias mau. Oh, ngawur e, ngene tuan rumah barang mbok gawa. Ora, ono kok. Heeh. Tase sapa kuwi? Tase simer-simer. Tak ge ngadai sandal lumayan. Sandal Topine kula. digosik to, topine gareng lho. Heeh. Dikerencet sik. Ah, ngono. Walah, alah, kaya ayu-ayuan mangsamu. Ya. Kowe iki kaya penyanyi rock ngono kae. Des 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 karo rambutnya di apa? Diure, dijambak. Diure terus dijambak. Ayo. Wah, kuwi kok nyambut gawe rong ngantek anu suwi kok wis rupane celonengan ki lho. Ora perkara kuwi lho diobok-obok awakmu karo Niken iki. Ya ora ya sepurane ya Pak De, sepurane. Sampeyan Ya, ora ki asline apa-apa. iki ganteng. Lho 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 lho. Lahir batine apik. Estu niki. Iki lho seksine. Awak dhewe iki ketemu ya ora pisan pindho ning wis peng 5 ya ta. Peng 6 iki. Sampeyan ki tak akoni apik. Apik. Wong cilikamu ndek biyen jembluk sing ngomong aku, Nduk. Nggih, estu Mas. Oh, nggih ta? Nate didusi kalih niki nggih riyen. Lho, Dileb-lebne ning jeding, dileb-leb. Sing ngedusi aku. Menengo sik, menengo. Ya. Dileb-lebne ning jeding Mas anggitmu Mas ya Allah Mas disiksa Mas. Kok kejemen to? Kok kejemen lho? Mosok cah cilik lho Mas dileb-lebne to Mas. Mosok- Ning padahal awak kuwi panas lho Mas. Oh. Dileb-lebne ning jeding ngono kuwi. Niken, Ya Allah aku. Niken. Bareng gedhe ngene iki ya. Kadang no Mas aku lek gak mentalan ngono kae no tak kei dhuwit, terus tak andokne soto ngono padahal cilik aku dileb-lebne Mas ya Allah. Mbok andokno soto aku wis tuwek ra ndek bam, Nduk, ora das riwak. Biyen jajal jek ra ngandang-andokno. Ngaku mangan soto, Pak, kowe mangan sok goyal gayil ngiwon. Ya kok tangane mesti ngene iki? Eh? Lah iya. Iki ngono nandakno gareng tangane cekot. Oh. Tangane cekot duwe maksud gareng ora gelem nyolong jupuk weke liyan. Oh. Iya. Sampeyan ngerti gak iki mau acarane apa? Ah, Acarane ulang tahun pernikahan. Ulang tahun pernikahan yang ke 27. 27. Semoga sehat selamat wilujeng. Amin. Panjang yuswanipun, Amin. awet leh momong anak putune, Amin. berkah barokah, Amin. angsal rahmate saking Gusti Allah. Amin. Ini yang dipengeni semua banyak orang. Ya toh Amin. pernikahan yang ke-20 anniversary. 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 Heeh. Aku gak iso ngarani dua seperi ngono. Mas Gareng dek niki Pak Haji Eko Nggih. masih lenggah mboten? Pak Haji Eko tasik lenggah napa mboten nggih? Oh nggih, bebele tasik lenggah, bebele wonten dangane penggalih minggah wonten ing pepanggungan. Napa Bu Hajah? Kalih Bu Hajah sekalian. Bu Hajah sih, Heeh. monggo sing longgar pundi? Menawi karenan lho nggih, menawi mboten nggih mboten napa-napa. Heeh. Tasih lenggah mboten? Ah, monggo Pak Haji Eko katuran minggah wonten pepanggungan. Nah, niki momen langka nggih to. Jadi harus diabadikan. Oke. Monggo Pak Haji Eko katuran minggah wonten ing pepanggungan seperti itu. Oe oh. Cekar saking sasana pernikahan. Nuniti panjenenganipun Bapak Haji Eko. Saribit ingkang garwa nuniti panjenenganipun Ibu Hajah Asih. Duduk dulu Dek Niken, istirahat dulu nanti lagi. Ya. Diterusne Mas Gareng ya. Nggih, monggo. Mbak Enggar karo Mbak Dwi jumeneng bareng yo. Ayo, sepati co. Ayo balik ke gamelan yo. Yuk. Yuk. Hop. Ha. Selamat malam Mbak Enggar, Mbak Dwi. Selamat malam. Salaman. Salaman sik karo Mas Gareng, halal bihalalan dulu. Minal aidin wal faidin, ya Nduk Dwi. Nggih, mohon maaf, nyuwun sewu. Nyuwun ngapunten. Nyuwun pinten? Nyuwun Nyuwun seket. pangapunten. Oh, nyuwun pangapunten nggih. Mbak, Nduk Enggar, minal aidin wal Minal minul. Iki lho Om iki. Oh, Ya nek ayu kono. Ayu marpate kok Oh, iya. dawur. Enje Iya, minal, Nduk. minal aizin wal faizin. Mohon maaf lahir dan batin. Maaf. Oh, maaf, Enje. Iya, Nduk, tak sepuro kabeh luputmu. Nggih to. Sak gedhe-gedhene nggonamu sik gedhe nggon aku ya. Walah, alah. Aku kon duwe. Sepuro. Kuwi lho dosane. Ah. Iki Dik Enggar, Mbak Dwi, monggo. Iki badhe Iki ana pamundutan. Napa? Mbak Enggar karo Mbak Dwi. Ya kuwi saka lumantar WhatsApp, milih sampean tembang kangen apa podang kuning. Ya. Monggo. Nggih, tembang kangen mawon. Oke, Mas siap. Akbar. Heeh. Buka saka tenor digayengke, yo Mbak Enggar karo Mbak Dwi. Tembang kangen dados jogete Mas Gareng. Ya. Yo. Langgam sik, langgam sik. Ya. Langgam sik ya, langgam sik ya. Langgam sik. Langgam sik Ya. yo, Aryo. Jano Eja. Kakean nastarmu, Mbak. Oh iya. Sing di? Wah, sing di. Bon, ya. Yuk. Waya wengi.